kanca-kanca, dinten iki kula badhe ngobrol santai babagan MBG kalih kanca kula Lilis. Piye kabare Lilis? Alhamdulillah saya Sapil. Dinten iki kula badhe tanglet babagan MBG. Punapa program punika damel panjenengan purun nyobi warna-warni sayuran ingkang saderengipun boten dipun senengi. Nggih, awit kula kalebet tiyang ingkang cukup pilih-pilih menawi babagan sayuran. Mliginipun sayur-sayuran. Nanging, lumantar program punika, kula krasa kaparingan dorongan kangge nyobi nyicipi menu sayur ingkang dipun paringaken setiki-setiki. Kula krasa eman menawi panganapan punika ngaos mubajar utawi kepucal tanpa guna. Kejawi punika, rasa penasaran ugi muncul nalika kula mirsani panganan saha anggenipun masakan. Pesanipun, kula wani nyobi lan tukul rasane sayur lan penuhi konsep kaliyan lan kula. Terus, punapa sapunika panjenengan dados kirang anggenipun jajan sembarangan amargi sampun rumaos tawuk sampunipun dhahar siang wonten sekolah? Boten, senajan kula sampun krasa wareg sasanipun nedha ing sekolahan, krasa kadang kala rasa kepengin jajan punika niku tesih wonten. Nah, wonten kalih wekdal, kula tesih tumbas cemilan alit utawi unjukan seger wonten ing kantin. Namung kangge ngisi wekdal istirahat. Terus, punapa program punika bantu panjenengan ngirit saku ingkang limrahipun dipunginakake kagem tumbas daharan siang. Kangge kula pribadi, wontenipun program nada bergizi gratis punika krasa sanget paedanipun. Mliginipun saking segi keuangan, awit saged nyuda biaya sekolah nada saben dinten wonten ing sekolah. Kanthi sampun kecukupan nada awan, kanthi gratis kula saged migunakaken duit saku saking tiyang sepuh kangge wigatos kados tumbas piranti sekolah, alat tulis, fotokopi tugas, saha sanesipun. Kajawi punika, kula uga wiwit saged nyimpen duit utawi nabung. Nah, menika podcast ingkang kula kan panjenengan bahas dinten menika. Matur nuwun.